Mbak. Oh, Komet, jangan gitu, Mat. Iya, Ta. Jangan seperti itu namanya enggak ada namanya menghargai seni. Komet. Lagi ngene. Lagi ngene. Komet. Wong aku lagi ngene kok. Komet. Tuh tanganku tuh. Awak-awak. Ora opo to? Awak. Awak tadi awak. Awak. Awak tak kobongno. Tak kobongno wis ben. Kok terus lho tanganku lagi. Lho ngono. Met. Komet. Pripun? Kuwi duit karo Dwi Kurniawati. Nggih. Kuwi lak takone wis bojo to. Nggih. Izin karo bojone no. Bojone nama Derek. Asakno. Niki lho Mas. Wis mulai curi-curi pandang karya garwane jenengan. Oke, ngapunten deh Mas, nggih. Sing ku tiba. Jenengan tangleti sing dadi rumangsa dadi bojoku sing ndi, Jajan? Sing bojone iki angkat tangan. Ngapunten lho nggih, guyon iki teng panggung nggih ngeten iki. Lah kok terus minder dhewe kok nyingkup. Mboten nenten sing ngeten Mbak. Mboten nenten sing ngeten. Napa nggih? Nggih nggih, mboten nenten. Belek. Sing ndi? Jenengan ngubungi to sing ndi? Mubeng, boleh. Eh kok bablas aja. Iya tahu. Nuwun sewu. Heeh. Dagelan sak menten kathah kok mboten enten sing setelan belas. Wow, wis spontanitas kok. Anu, soale napa wau tengandhap pun inci-minciman. Inci-minciman piye? Pokoke anggere setelan dikobongke. Oh, iya ya. Tapi ya, alhamdulillah. Kayak setelane anyar kok. Anyar niki. Anyar. Waduh orang ngerti sopo tau kayak kok melundus wong lurung. Emang kan. Yeah. Nggih. Nyuwun sewu. Yeah. Mas Gareng, Mas Petro, Mas. Nggih, pripun? Mas okay. Kodok, Komet, Dodok. Nggih, nembe kepanggis pindah niki. Biyen arep anu ya rasido ya Mas, gagal nggih, ya. Alhamdulillah Pak diobrak terus mereka Pak. Ha nggih, nggih. Nggih. Main ping tiga diobrak ping sekawan ning mboten masalah. Malah turah. Mboten masalah. Yeah. Alhamdulillah menawi dereng nanti tepang kula dodok Pak. Oh, tepang banget. Saking Bojonegoro. Bojonegoro. Alhamdulillah satu-satunya Bojonegoro di mana saya sebagai dagelan tapi aslinya saya adalah pendidik, Pak. Wah, wow, guru ta? Mboten. Lah. Anake guru, Pak saya. Loh. Kok iso anake guru? Pak, kula guru, kula anake guru. Oh. Dadi kula dididik bapak kula. Wah. Wow. Nyanyi ta? Nyanyi. Cire mau kan mau. Ora sepel, sepel lan awake dhewe jelas sepelan no. Kasih tahu lho. Nggih no. Setelan gini. Terbaru, terbaru. Mau kan gene setelane nek kene setelan soalnya pun gandengan. Kris tokek kudu cetha. Nggih, niki TikTok saged, Facebook saged, Instagram nggih saged. Mumpun to. Mas nyuwun drame Mas. Duk cak duk, duk cak duk anak muda Pak. Oh iya, iya Teng. Aku pedagang besi tua. Tuh ngawur ya. Apa kuwi? Ora. Apa niku? Kuwi lagu dhisik kae. Oh, Mbak. Niki nyuwun sewu. Lagu kapan? Setelan Enggal. Oh, anyar. Dagelan pundi-pundi dereng nate manggih. Dereng nate. Anyar berarti. Anyar iki. Enggal saestu. Dadi borong. Alhamdulillah sampun iki. Oh iya, iya. Saestu. Pun, yuk. Come on. Come on everybody. All right. Yo. Iki lagu sing iki. Seto iki lagi ape wose. Oh, semok endeknya apa lho? Oh, muka dimah. Di lokas lucu lho iki. Intro. Kandang. Malah mau stop yo. Kok tak gak lucu lho. Dere ilang to iki kok omonganmu oh, iya, iya. Kok. Drame Mas, yo. Come on. Come on. Iso gak iso. Lagi
Sama nek iso-iso to Mas Komet. Lah nggih, jenengan nyekseni piyambak, Pak. Lah gak iki aku. Lah nggih, matur nuwun Pak Kokang. Pak Kokang piye omonganmu sing cetha lho, Pak Kokang. Tuwabuk. Nggih, ngapunten, ngapunten. Wah, sodok ndloser. Ya, ngapunten. Jeneng wong mboten ate sepel kare jenengan. Kula setuju nek jenengan nyodok niki. Heeh. Niki ketingale kanca ning asine musuh dalam selamut. Selimut. Selimut. Ah. Nyapa? Kanca selamut. Ki ngene to? Aku ora gelem. Mau aku ben koyo biasane tanggapan ngono to iki cocok tanggapan piye to kowe iki goblok jane goblok piye siarno terus aku nah iki nyuwun sewu menika Cak Komet menika gadah keistimewaan dari mana opo Mas beliau mempunyai suara emas Pak what? Alhamdulillah di daerah Bojonegoro Cak Komet sudah terkenal Pak terkenal sebagai penyanyi penyanyi terutama dandut wah dia bisa menurunkan suara siapa saja, terutama Bang Haji Roma Irama. Bisa ditampilkan? Bisa kita tunjukkan. Wow. Bagaimana kalau saya siarkan? Oke, oke. Ampun ketinggalan rekaman ya. Dia aku ngelek pas anu ki iso melu mlebu. Oke. Makanya pun setel apa yeah. Dia ndamel grup Pak nggih. Iya. Yeah. Pun pokoknya aja ganti dagelan liyane nggih. Yeah, iya, oke. Jack Satrua. Baik, hadir semuanya berbahaya. Pada kesempatan malam hari ini. Bahagia. Bahagia. Baik hadirin supaya berbahagia. Pada malam hari ini, supaya malam hari ini benar-benar bergoyang. Benar-benar berbeda. Nanti wayang serasa orkes. Alright. Iya, Tara. Cak panggil bejang jamu yang satu ini. Artis yang berkirut ini. Berikut, Mas. Berikut ini. Artis yang sangat melarang buana. Yus, sama-sama teman-teman. Siap. Artis yang sangat... Nah, sebenarnya ini memang... Baik, ada usia. Cangkeme ganjel to. Ganjel to. MC bayaran gede nek so. Gede piye to? Lho iki kok. Yo. Nah. Pada malam hari ini kasih tawa sithik. Dadi MC iki ana ketawane iki. Lho, oh iya. Yo, supaya malam hari ini benar-benar bergoyang. Masuk. Benar-benar berdendang. Ngene. Tak panggilin artis yang berikut ini. Ada siapa dia artis yang... Lampak. Lampak. Ini malah... Pripun Pak, pripun. Hei, imut napa jenengan? Ya, kita kelingan. Kelingan sinten jenengan? Sing wis nyuwarga. Aduh, guyumu. Wis tak kowe krungu dhewe to. Sing wis nyuwarga. Nggih. Nggih. Piye to? Kalau guyumu kokean to. Kudune piye? Sithik. Kokean iki basa apa to, Mas? Kebanyakan. Ora cetha basa-basa Bojonegoro Bogorene akeh sing bingung. Lambeyem iki dadi lek omong. Masam. Piye leh, Cah? Sese padha ngerti. Padha ngerti ya. Mula sing ora ngerti nang apa. Lho kok enteng omonganmu kowe? Iki usul. Yo, ada siapa lagi kalau bukan? Ini dia, ada Cak Komet. Yang sangat istimewa. Mari sama-sama kasih aplaus yang meriah. Yo, siapa lagi kalau bukan Cak Komet? Tentunya juga. Aku tak nyanyi dhewe. Wah, dagelan ana sunannya. Nek mau Bojonegoro ora pokro. Oke, baiklah rasanya tidak sopan karena saya berlama-lama di sini. Namun di malam yang sangat luar biasa kali ini saya akan membawakan lagu bukan dari Bang Haji Roma Irama. Ini lain daripada yang lain. Anda semuanya boleh menertawakan saya. Diam! Sabar Mas, sabar Mas. Beliau-beliaunya yang menyaksikan Anda itu gemes. Saya nyanyi bukan lucu. Oh serius? Serius. Oh iya, ya maaf Pak, maaf Pak. Tolong sampean data siapa yang ketawa dan tidak. Oke Pak. Saya akan mencoba menyanyikan satu buah lagu yang tentunya belum Anda tahu karena ini lagu dangdut sing nganggo bowo. Wah. Lah lagi krungu ki lho aku. Nyun sewu, Pak. Kula nembe ngertos niki dangdut dibowo niki polahe piye? Sing penting gedhakane le.
Kowe aja main-main lho, kleru sithik tes lho kene ngene. IQ dipake. Alah luah. Lagu dangdut nganggo bowo ora ngerti to. Piye apa ana lho? Wonten. Pripun niku? Beliaunya adalah Bapak Mansur Asrep. Mansur S. Mansur S. S iki kan adem to, Pak. Mansur S itu hampir semua lagunya menggunakan bowo. Contoh yang sudah ada di YouTube-YouTube. Piye iki? Kau bagaikan rahwana. Itu ya. Larasnya apa, Met? Anu pelok, pelok. Oh, pelok. Niku sita. Ya sita, Pak. Napa wonten to dangdut laras pelok niku napa wonten nggih? Kok nembe mireng sakniki iku lho. Wis to penting nekatnya wis to kok. Iya, iya, iya. Sepurane wong aku. Lah iya wong aku sing ngerti laras e. Sepurane, Pak. Gantah e. Ya wong aku rene yo goncek sampean, Pak. Ngapuntene. Wapuk pisane. Matane met cicil koyo nyolok kodok. Anda pernah lagu kana, kana. Oke, iya. Oh, salep, salep. Coba sapira, Mas. Salep, salep. Sponsor malah. Sapira, Mas. Amazing, amazing. Nun saya belum pakai. Mungkin kalau saudara ni kalau pamer bet, kalau penggemar termasuk. Penggemar. Mansur S blok. Toro arang-arang tanggapan mungkin wis nyenti-nyenti. Eh, nyenti-nyenti apa to? Wis kene pengumuman arep nyanyi sing nganggo bowo kok yo. Ya maksude kata-katane kalau diterusno, mbok yo aja ngisi-ngisi. Aku mau njaluke piye? Yo njaluke yo Mansur S setelah langsung nyanyi to. Judule apa? Judule ki mau kanal, Mang. Kana to? Kana. Lah iya pertama yang ngono. Ya pertama greng-greng kaya wong kena karo. Iki kan sewu lho, nek era tahun 80-an pasti mengenal lagu ini. Iya ora? Iya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala. Jadi karena kaya kenduren iki. Karena Mansur S sangat berteman erat dengan Bung Haji Roma Irama. Oh. Kana kana ya ini kan cetok kana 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 kana. Terima kasih sampun, Pak. Saya mau cek bawane to mboten gini kaya kan bawa sudah heeh lagune kan kana heeh niki kana kula susulke pun awor kali bawa. Wes kok malah gregetno pikiranku, Mas. Lah kowe nyampe ora melok mbayari kok bingung. Lho ora mbayari tapi dimirengke tiyang kathah lho, kowe aja ngisin. Aja ngisin-ngisini. Aja ngisin-ngisini. Oh, lagi lahir to piye to? Dodo kok. Lah nyapa? Omong ngisin-ngisini ya. Ngisin-ngisin. Ngisin-ngisini. Ngisin-ngisin. Goblok. Kok muni ngisini ya kok gak iso. Lah kowe itu yo kleru ngono kok.
Lah iya. Lah iya lah iya wong kleru. Nyuwun sewu, Pak. Heeh. Iki Komet iki modele suarane ya apik tapi gregetne wong, Pak, niki. Lah nyapa? Apik setelan sing diki. Iki sing. Aku gak nek setelan nggo golek dhuwit iki. Gah aku. Oh ya, karepe yo menane. Enggak wis nyanyi iki akeh sing isik nang ngguri yo. Oh, dagelan tok teng mriko. Wah, becik to iki. Dagelan. Kuwi mah. Teras terus iki. Insyaallah menawi Pak nggih, bulan Mei nggih sakit kepanggih teng Bojonegoro. Lho, tanggapan kali jenengan to nggih? Nggih, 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 nggih. Oh. Batal. Lho. Batal lho, Pak. Heeh. Lho. Piye ta Pak kok enteng jenengan iki? Mula saiki awake dhewe kudu duwe strategi. Strategine piye UDP-ne nek waktu kita dibatalkan itu gengsi lho kita. Iya, Pak. Gengsi. Lho kita sudah masuk YouTube. Paling tidak sebelum dibatalkan, batalkan dulu. Sekali-kali kita membatalkan, iya, Pak. Kowe iki lho untuk taktik kondi. Taktik untuk mengangkat derajat dan martabat. Oh, men Darmin ngomongan recetro. Kita ngono lho. Kita apane? Niki mbok menawi duit iku parengake. Oh, pareng los. Nggih, kare sinten menika? Oh, niku wonten sing pilih. Engkang kolu kalih kula mangga. Jumpleng kuping kula. Lah, sing saka Blora ya ana. Lho, wonten ta? Oh, ana, sampean nanti kenal anak sapa ngono. Sinten? Lho, diling-iling isih. Wow. Sing ndi? Niku to, Pak? Sapa? Lah niki sing paling riki ta? aku nak tipis-tipis nih sekarang tuh. Wes yang mau karpa, yang gembur-gembur gitu. Lagi keterangannya piye tentang kita kok nasi. Ya wes rapopo, pun tak keluar duit je, pun kau sing nang rumah tak urusan. Ribuan mbak sing. Oh boleh, oke. Okay. Kita wene kebebasan bengi. Oh oke oke. Bawa ni, bawa ni. Eh, bawa ni. Piye? Oh, kok kono lali sulu Mbak sinten aduh Matt aduh gitu. Kamu sebagai seniman kamu harus bisa memanggil artis itu bagaimana. Lah terus jangan seperti itu, kamu itu namanya seperti manggil ojek kok Mbak. Oh Komet, jangan gitu Matt. Iya ta, jangan seperti itu namanya ndak ada namanya menghargai seniman. Komet laki ngene Komet. Wong aku lagi ngene kok. Komet. Tuh tanganku tuh. Kawak. Ora apa to? Kawak. Kawak tadi kawak. Kawak. Kawak tak kobongno. Tak kobongno wis ben. Kok terus lho di tanganku lagi? Lho ngono. Wis tak kobongno. Arek-arek. Ya apa rek iki? Ya telek. Jiwamu kok elek. Ayo ditimbali. Ya kaya aku mau to. Ya iya. Anu diajeng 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 omongan diajeng cek naya tuh cek setelan aku yang garap setelan buat kobong no awakmu tuh sing pak kok ya gue konco tadi konco orang orang gue seras mulai ngojek dewi kan gue lu nyai budal bareng gue gonceng sopo gusak gue lu aja udah melete karena aku nyapa gue lu yo lu kudune kowe iki melas karo aku, perkara kowe nunut aku. Lah nyapa kowe kok mletre kaya ngene? Aku melak sapa? Melak aku. Aku nunut. Mobile sapa? Mobilmu no. Lah kek mletre. Lah yo. Aku kudu piye iki? Aku gak terbiasa minta maaf e. Seharusnya orang yang tidak mampu atau ekonominya kurang mampu itu. Sapa ora mampu? Kowe to? Urung. Berarti wis sampe mampu. Insyaallah. Harusnya itu menghargai saya sebagai yang memberikan kamu tumpangan. Seperti itu lho, Pak. Tapi aku bengsini to, Dok. Ya, Pak. Piro? Slawi. Apa tuh mau bujuk negara kene Slawi, mbak motor untuk tapi, dah ditimbalin kan aku, niki nyuwun sewu, di samping nyanyinya bagus juga bisa nge-MC Pak. Oh betul. Kemarin nge-MC campur sari, alhamdulillah Pak. Setelah di MC ini campur sarinya langsung bubar. Oh. Nih kita buktikan. Tapi lah MC jangan sekali-kali dibawa untuk melayat orang meninggal. Duka. Lah niki, niki. Tahu tahu lagi. Niki, mati niki, kasus niki. Ya aku ya ora pas lo jenenge. Ngono ki tau to terjadi ngono. Wis wis mulai kompak, wis mulai pas. Kalih Pak Kangkong pun mulai cocok. Pun Pak jenengan ampun padus dagelan lintune.
ampun kompak awake dhewe. Tak siriki model dalang nyurung ngene tak. Sisire piye ta? Nyurung wayahi ngono lho. Nyurung wayahe piye? Yo nak sing ana keterangane ngono. Dadi awake dhewe ndang nang cetok sing apik. Yo mosok nganggo kuwi kok ya ora usah. Lah kok ya ndelok YouTube kan lho kok. Mosok kok nang kene kok sungkan kali habae to. Menika kan hari ulang tahun Patski. Patski Braka. Yang ke-36 tahun. Betul atau salah? Tuh. Betul. 36. Ngawur. Pinten tani? 37. Lho sik to. Mari perono to. Lagi 35. Piye to saiki? Lagi sing salah panitiane to. Gitu pikiranmu gitu. Tahu sadar ora nek belas kok. Lah kowe apa tau tuku kok ya. Nyek wong iki kok. Menika sinten ingkang kepareng? Dwi Kurniawati. Dwi Kurniawati. Monggo. Widodari salah sengipun nggih menika wonten Diajeng Ayu. Dwi Kur Ri. Sopo to ki? Kok kankun-kankun piye to, Mat? Kur. Tul. Kur kupinge. Dewi. Kur. Mau kira ngundang pitik Dewi Kurnia Wati. Ora anggap iki tamper sate. Mari gak tau. Kowe iki terus depi gendeng-gendeng. Madep rono terus ngomongi. Ngomong piye? Disupati to karepe? Spot spoti lek. Lali-lali mbukira bakul jamu to piye kok. Wis pren. Para pelayat yang budiman. Baik saudaraku. Lah, iki lho. Kita tampilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia tuh. Ada siapa dia kalau bukan Dewi Kurniawati. Kompak MC karo musike. Pon kompak Pak niki. Pon masa depan cerah. Ora golek tanggapan. Kowe ngriso nyeroteni apa karepku ki insyaallah. Anu paring aspot Dewi Kurniawati nggih. Dwi. Dwi. Wah, alon jenengan ku. Lah sing kok pon kupingmu kok. Ngomong. Lha nggih, jenengan niku kok. Niku Mbak Dwi nggih. Nyuwun sewu Mbak Dwi nggih. Dalem nggih. Ya awon jenengan. Jenengan nang Gujeng ngapunten nyuwun sewu. Ngenyek to, wajahe kesara to. Kuwi jenenge ora ngenyek, Mas. Nek njaluk nomor WA aku jukei lho to. Ora. Kok pede mentok kowe iki? Menawa kok. Menawa wong kok jaringe kaya iwak. Nyuwun saya Mbak Dwi. Nggih. Pi dalem saking pundi sampe nika? Kula Karanganyar. Karanganyar. Nggih. Kula Karangkawak. Gak guyon tapi lucu lho to. Ya lucu-lucu tapi coba peksa. Ngesekno Mbak Dwi, sudah. Yeah. Kalau ditanya tuh beliaunya memikir. Yeah. Kalau sedang memikir kamu tanya seperti itu, pikirannya hilang. Itu, Met, tolong hargai wanita, Met. Pikiran geledak-geledak ya. Loh. Pikiran geledak-geledak. Pecah piye. Loh, pikiran kok hilang. Maksudnya ngeblank ngono lho, Mbak Dwi. Karanganyar nggih. Nggih. Oh, duki mriki jam duki mriki jam. Jam gangsal. Jam gangsal. Aku gak ketake jam pira tekan. Jenengan duki mriki jam pinten? Kula. Nggih. Alah, ya sak wetawis nggih jam jamilah jambak-jambakan ning sore jambu jabro kabeh, Mas. Abah iso nglumpukno ngenek-ngenek. Nyuwun sewu. Mbak Dwi nyuwun sewu. Dalem nggih. Sudah berkeluarga? Kato aku apa buat jodohno mesti. Saya pengen jodohno mek garangan sapa? Aku wis mulai takok. Sudah berkeluarga atau masih sendiri? Ketawise pripun? Kalau saya lihat kelihatannya ya mondo-mondo lah. Mondo-mondo niku pripun? Gogo wis, gogo urung, gogo wis, gogo urung lah, gogo-gogo lah. Sampun. Alah, wis, Mat. Alah ya wis. Sik to, kowe iki tau ngomong.
wanita yang kamu cari ya seperti ini. Iya. Cari yang sudah ada keluarganya. Keluarganya yang sudah bersuami. Kenapa seperti itu? Kalau perawan kita banyak saingan. Terus? Kalau yang sudah bersuami tidak ada saingan. Siapa saingannya? Mau si cidok ya bujone tok. Ngono. Bu, walah. Takoni apal pura tak jek duit. Nggih. Niki nyuwun sewu niki jenengan badhe dijak duet. Oh nggih. Kale rencang kula komeh. Oh nggih. Kersa napa mboten? Insyaallah. Insyaallah diwacana surat Yasin. Monggo. Tatak napa mboten jenengan? Bekal kula. Kula niku nada dasare tinggi. Tinggi. Nggih. Anu apa ya? Wes angger melet-melet iso kaya komodo lho kowe. Maksudnya ngene lho, Dok. Piye to menyesuaikan kita itu duet dengan siapa? Gitu. Iya. Nah, nah kuwi sapa? Lah nggih niki Mbak Dwi. Oh. Niki jenengan apal sing lagune adik kula niku? Sapa adikmu sapa? Deni Caknan sing. Lho. Oh. Ki misanam to karo aku to. Misanan, misanam. Ya yo misanan. Mas Deni kuwi? Nggih. Misanan to ndi? Lho. Piye ta iki? Piye? Bapakku ki asline kan kok Bojonegoro. Ya. Tapi mbae bapakku kuwi cek pernah tanggone misanane anu sapa? Lah yo aku sik bingung sik to ya. Sik, ayo tak nyanyi dhuwit sik ya. Iya. Parah ora to. Pripun? Oh, kowe aja nyepele Mbak Dwi. Niku napa? Piye to? Lagune piye-piye lagune Jajal? Piye to? Lah ya piye? Yen aku rangen kangen kowe kuwi mesti kudiken. Kowe iso rangen apa cahe lho engko kok. Met, komet. Pripun? Kowe arep duet karo Dwi Kurniawati? Nggih. Kowe lak takone wis duwe bojo to? Nggih. Izin karo bojone no. Bojone napa nderek? Asakno. Niki lho Mas. Wis mulai curi-curi pandang karya garwane jenengan. Oke, ngapunten deh Mas. Nggih. Sing ku tiba. Jenengan tangleti sing dadi rumangsa dadi bojoku sing ndi, Jajan? Sing bojone iki angkat tangan. Ngapunten lho nggih, guyon iki teng panggung nggih ngeten iki. Lah kok terus minder dhewe kok nyingkup. Mboten nanten sing ngeten Mbak. Mboten nanten sing ngeten. Napa nggih? Nggih, mboten nanten. Belek. Sing ndi? Jenengan hubungi to sing ndi? Mubeng, boleh. Eh kok bablas aja. Iya tahu. Mulai tahu. Uang kau tu pencilaan. Bomo, kue duet biasanya Mister Mentum kue duet yo enak tu. Orai song wis kadung pertama awakmu yo kue kudu konsisten lo Mas. Konsisten. Kue Mas gudu niki lo. Eh, bujur ni melu lo gini. Siapa sih gudu? Lagi buat duit buat gudu ni kau mau? Dagelan yang ngono kita tu. Yang ngono kue tapi kan anak batasane. Orang tak seloro kaya kue ngono kue. Pak Kangko kok terus ini? Lah kue paling drijine loro do piye. Oh. Tak kok iya, enten apa pak drijine jenengan? Yang saya bu, engkang kunti gak rayatane? Enggak. Jenengan mau bung mele? Bung mele? Enggak. Si met. Wes nemu borong. Cek lee kuwi. Lee sopo? Padahal engkang kok bodoh lee omonganmu. Pak Kangko. Gak prak wong kukut kue koko. Jenengan atau napa? Nih, nama, nih, gih. Gih tak? Mbak. Leres. Masalah. Biye. Katon serasi. Katos Tommy Milan Mintuno. Orang. Mugi-mugi lah. Orang. Serais tok wis ngomong. Ya isi ki gelianku. Ya iya. Lek wis dibujuk ki saingannya siji. Anu sing kono-kono. Bujune tok. Iya, tapi sing kono-kono. Lan jenengan kirane saingan kalih sing niki pripun? Wis tok. Nah niki. Jot, wong dah motor. Boten nanti kula nak kalih napa dalang itu sirian gitu. Ya alah sirian apa? Kan saya jujur mawon Mbak pedot kowe. Ada motor sing kredit niku kok. Enggak, meniki guyon Pak Saestu. Mboten ngertos kula. Ya ora apa-apa, mau kita bersaing secara positif. Lho. Positif pripun ta wong jenengan pun anu kok nggih. Anu kula pun ta guyon mawon nak nggih. Pun jenengan teng riku kula teng riki beda alam. Beda alam berarti kekeluargaan ae. Oh, bukan muhrim. Wah. Pun monggo langsung. Apa lagi nih? Napa niki? Lah niku mau. Ral. Oke. Berarti kowe anak Betawi. Ya apa lah kok sok anak Betawi iki lho kok sing cetha lho. Kowe kasmaran mbek iki. Iya. Terus aku iki lho dadi apa? Anu apa background anu penari latar.
Pernah rata-rata sak bom nuklir ini dene to, Mas? Gak apa-apa to. Tari bolot. Dadi takru. Iya, jare. Iya, jare. Bu, dadi takru jare. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang. Biasane kowe nang panggung anggere enek silet clek-clek terus lungguh tek. Saiki kok nyingkup. Fotomu nang dompetku. Edak mriki lho. Buntung, Pak, beruki mawon. Mboten napa-napa mriki. Nggih, matur nuwun. Nggih. Yen aku kangen, kangen karo sliramu. Kliru milih, Bang. Adepe rono lho, Mas. Aduh, milih sing num-num. Tak elus-elus fotomu nang dompetku. Baik. Kok jaga jarak terus sih? Apa kowe ra krasa? Las. Tak batin saben dino. Nek krasa piye? Ra bakal ilang fotomu ning dompetku. Ya cekel to piye nyedhak iki lho, Mat, ben ketok mesra. Kowe cemburu. Nyapa lho cemburu? Mas, sei.